سيدنا محمد ولك لا شريك له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المؤلف الإمام النووي رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه في الدنيا والآخرة، آمين. وهذا lan utawi kitab كتاب يشتمل iku kitab kang ngawengku ya kitab على ثمانية أبواب ing atase 8 pirang-pirang bab. Kitab ini, kitab Idah fi Manasikil Haji wal Umroh, ngawengku kana 8 bab. الباب الأول utai bab kang awal في آداب السفر iku tetep ing dalam adab lulungan. وفي آخره lan iku tetep ing dalam akhir ya الباب الأول فصل utai pasal فيما يتعلق ing dalam barang kang cumantel ya barang بوجوب الحج kalawan kewajiban haji. Dalam bab pertama akan menjelaskan tentang adab safar, baik safar haji, safar umroh, atau safar keluar dari rumah. Dan di akhir bab pertama akan ada pasal yang berkaitan tentang kewajiban ibadah haji. الباب الثاني utai bab kang kaping 2 في الإحرام iku tetep ing dalam martelaken ihram ومحرماته lan pira-pira kang den haramaken dening sabab ihram وواجباته lan pira-pira kewajiban ihram ومسنوناته lan pira-pira pasunahan ihram. Di dalam bab kedua akan dijelaskan tentang ihram dan perkara-perkara yang menjadi haram dengan sebabnya ihram, yang tadinya halal begitu niat ihram menjadi haram, kewajiban-kewajiban setelah melaksanakan niat ihram, dan sunnah-sunnahnya ihram. الباب الثالث utai bab kang kaping 3 في دخول مكة iku tetep ing dalam manjing kota Mekah. زادها muga nambahna ing Mekah sapa Allah Allah شرفا ing kamuliaan, amin. وما lan barang يتعلق kang cumantel ya barang به kalawan dukhuli Makkah. وفيه lan iku tetep ing dalam الباب الثالث ثمانية فصول utai 8 pirang-pirang pasal. وهو utai الباب الثالث معظم الكتاب iku gede-gedene kitab Idah. وفي آخره lan iku tetep ing dalam akhir الباب الثالث بيان أركان الحج utai mertelaken pira-pira rukun haji وواجباته lan pira-pira wajib haji وسننه lan pira-pira sunai haji وآدابه lan adab-adab haji مختصرة hale kang den ringkes. Di dalam bab ketiga nanti akan menjelaskan tentang masuk ke kota Mekah زادها الله شرفا dan masalah-masalah yang berkaitan dengan masuknya ke kota Mekah. Dan di dalam bab ketiga ini ada 8 pasal dan bab ketiga معظم الكتاب, intinya kitab Idah itu ada di bab ketiga. Dan di akhir bab ketiga di sini akan menjelaskan tentang rukun haji, wajibnya haji, sunahnya haji, adab-adab haji dengan secara مختصرة ringkas jelas. الباب الرابع utai bab kang kaping 4 في العمرة iku tetep ing dalam ibadah umroh. Bab keempat akan menjelaskan tentang ibadah umroh. الباب الخامس utai bab kang kaping 5 في المقام iku tetep ing dalam nyata manggon atau mukim بمكة ing dalam tanah ing dalam kota Mekah وطواف الوداع lan tawaf pamitan. وفيه lan iku tetep ing dalam الباب الخامس جمل مستكثرة utai pira-pira jumlah kang den hitung-hitung akeh مما saking barang يتعلق kang cumantel ya barang بمكة kalawan Mekah والحرم lan tanah haram والكعبة lan Ka'bah والمسجد lan masjid وأحكامها lan pira-pira hukume kabeh Mekah, Haram, Ka'bah dan masjid. Bab kelima insya Allah akan menjelaskan tentang hukum mukim di Mekah dan hukum tentang tawaf wada, tawaf gitu, pamitan akan pulang ke negeri masing-masing. Dan di dalam bab kelima itu banyak jumlah yang berkaitan dengan urusan Mekah, berkaitan dengan tanah haram, berkaitan dengan Ka'bah, berkaitan dengan masjid dan hukum-hukumnya. الباب السادس utai bab kang kaping 6 في زيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم iku tetep ing dalam ziarah ing kuburan Kangjeng Rasulullah صلى الله عليه وسلم وما lan barang يتعلق kang cumantel ya barang بالمدينة kalawan Madinah. Bab ke-6 di dalam kitab Al-Idah ini akan menjelaskan tentang ziarah. kepada kubur Rasulullah SAW dan yang berkaitan dengan Madinah, termasuk ziarah Baqi, ziarah masyahid, masahid, tempat-tempat bersejarah di Madinah. Al-babus sabi'u utai bab kang kaping 7 fima yajibu iku teteng dalam barang kang wajib biara barang alaman ing atas wong taroka kang ninggal ya si wong fi haji ing dalam hajine wong makmurun ingkang den perintah. Awir takaba atawa ngalakoni ya si wong mahduran ingkang den larang. Wa fihi lan iku teteng dalam babus sabi' nafaisu kasiratun utai pira-pira masalah kang bagus tur kang akeh. Bab ketujuh di dalam kitab Idahul Manasik akan menjelaskan tentang kewajiban kepada orang yang meninggalkan perintah atau melaksanakan larangan. Di dalam melaksanakan haji ada orang yang suatu perintah ditinggalkan, larangan dilaksanakan. Nah, kewajiban orang tersebut yang melanggar aturan haji ada aturannya. Dan di dalam bab ketujuh banyak masalah-masalah yang bagus. Al-babus saminu utai bab kang kaping 8 fi haji sobi wal abdi iku tetep ing dalam mertelakan ibadah hajine bocah lan abid wa manan wong fi maknahuma ing dalam samakna sobi lan abid. Wa badahu lan iku tetep ing dalam sausi al-babus samin paslun utai pasal fi adabi rujuihi iku tetep ing dalam mertelakan adab balike wong min saparihi saking lulungane wong. Wa paslulan pasal fil wilayati ing dalam mimpin alal hajiji ing atase pira-pira jamaah haji. Wa bayani malan mertelakane barang ya juju kang ya barang li mutawallihi. Wa bayani ma ya juju lan mertelakan barang kang wenang li mutawallihi kade wong kang ngurus atau kade wong kang mimpin ing nyeta haji piluhu apa migawene ing ma. Wa malan barang la yajuju kang ora wenang ya ma, wa malan barang yajibu kang wajib ya barang alaihi ing atas mutawalli, wa malan barang la yajibu kang ora wajib ya ma. Wa fihi lan iku teteng dalam pasal nafaisu kasiratun utai pira-pira masalah kang bagus. Wa paslun lan pasal fi adkarin dalam pirang-pirang zikir tustahabbu kang den sunataken ya adkar fi kulli waqtin dalam saban-saban waktu khatamtul kitaba mugasan isun ing kitab idha biha kalawan adkar. Wabillahi lan iku tetep kalawan Allah at-taufiq ta taufiq wa huwa Allah hasbiku kang nyukupi ing isun wa ni'mal wakil lan iku sabecik-becike sapadat kang den pasrahan uti Allah. Jadi bab ke-8 terakhir bab akan menjelaskan tentang hukum hajinya bocah, abid dan orang yang sama kedudukannya dengan bocah dan abid termasuk amat. Setelah bab ke-8 ini ada pasal tentang adab pulang dari Mekah, pasal tentang bagaimana kalau kita menjadi amirul haji, menjadi nyata kepala rombongan haji atau menjadi ketua kelompok haji mengenai nama KBIH gitu. Dan menjelaskan apa yang boleh dan tidak boleh, apa yang wajib dan tidak wajib di dalam pasal tersebut. Dan pasal terakhir akan menjelaskan tentang zikir-zikir yang disunahkan di setiap waktu, bukan hanya waktu haji tapi setelah pulang pun dilaksanakan. Dan tentang zikir tersebut khatamtul kitab biha, aku akhiri kitab ini dengan menjelaskan zikir-zikir tersebut. Wabillahi taufiq wa hasbi wa ni'mal wakil.